kebaktian laras wiromo katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumpanging kembang adi Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terbagi. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan sumeding kembang hati Rino Setyo Dewa Dewi kini bersanding serasi semoga takkan terganti. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasa
migateno seniki nyata saking disa senika ulo nyadung panduka anggo dirembaka kantos selamiyo ingsun wiwiti sepi kula niki ingsun nyoto lagi janji rasa ungkapan atur para kanca atur pambagya dumateng sareng sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ing Bapak Ibu sedaya serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugrah kita sesuwun dumateng pangeran sageton netepi kewajiban derek jamuhi Gusti pangeran ingkang kasebat dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kan dados utusan kautus dening pangeran atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ing Bapak Ibu sedaya bangga bahu pikir tenaga serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara kita sesuwun dumateng pangeran sageton netepi kewajiban derek dawuhi Gusti pangeran ingkang kasebat dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kan dados utusan kautus dening pangeran hatiku tansah suwelang payung sing ilang
Purana ngawang-ngawang wanciu dan terus gambarmu terus tak sawang mendung-mendung udan baratan dan terus gambarmu terus tak sawang atur sugeng dumateng samya dateng ame kesani badan kula sejaman melek-melek ampun ngantos samya cilok make muda mesengere samyo priksa agena ali kakung putri sepo muda sedaya yen wonten lapak kula nyuwun kuwi pangarsa kula iki lares saking kusut kadile saged totolan uga negara senyata saged mengelunga sapa upata
sayekti saweg seni apai kesenian werni-werni sampun cekap kang dados nandur kawula mugi samya seticakno lenggahira sedaya sinambi mriksa kawula kang rupane boten tata sadat loro digambarake Puntadewa salat kang kuat digambarake Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajanagama nalika lagi perang tempur Brontoyuda pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam pancen nyata utama kawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sang Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat sediwa susah kaya akeh pepalang uga ujian dinyatake wali songo kasembahan lamben critane rukun Islam ing wewayangan sadat loro digambarake Puntadewa salat kang kuat digambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajanagama nalika lagi perang tempur Brontoyuda kaya reagan dan ngerti Raden Arjuna Raden Puntadewa iku kamarane moson pungkasane buka haji lamun kuasa ginangar keso ngati raja ing astina sadat loro digambarake Puntadewa salat kang kuat digambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajanagama nalika lagi perang tempur Brontoyuda
Ayo prokonco pada olahraga supaya badan rasa sinone maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono mari kami Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulia. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta salam budaya pada kiaton boleh menghormat maring wiyos Muhammad. Lamun wong urip lan gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa laladan geni neraka kang mulat-mulat. Namun kang padha berteman hormati Mari wiyos Kanjeng Nabi besok yang kita tumeka nikmati dikanjar swarga kang edi. lafal inatina hidallahil Islam iku dawuhnya pangeran agamamu kuwi Gusti Allah Islam iku telakoni tenan. Bila sedulur kang samya priksa tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ing dalem Al-Qur'an terang dawuhe pangeran. Bila sedulur kang samya mriksa mugi enggal den ditama